kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarifnya yo. Rumah minimalis. Ukurannya 5x10 harganya 320 juta. Nang mriku omahe. Ah, saiki langsung ya tarif nang omahe yo. Nah, sebelah kan kene iki wis ana pagar taneme. Wis ana roster, wis ana keramike, lampune moncor miso ndukur ngene yo. Ambek ana batu alami nang ngisor kene yo. Ambek iki wis oleh pagar sladingan koyo ngene. Iki wis ambek ana motive koyo kayu ngene ben nambah kesane estetik yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, sebelah kiri kene iki ngene tempat carport wis full keramikan. Sebelah kiri kene iki ana krane ready kari nguntir to. Nah, iki fase depane ana motif koyo ngene, gak polosan iki motif eling koyo keriting ini ya lho. Iki ana lampune sisan sing moncot ngisor mendukur ngono ya. Nah, saiki langsung lanjut menggok sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang halaman depane iki nggo sopen nggon santai utawa rasan-rasan tapi sing positif ya aja negatif golek api yo. Nah, nang kene iki sono tandone sisan. Lho, ready tandone. Cara ngono enak pen nek dari banyu cara ngono wis ana stoke, cara gak sampe telat banyune yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, opsi masih. Bisa nih rek, aluminium, ora ben tedas. Pintune apik lho, ana motif kok kocok ngene yo. Iki full lho, aluminium yo. Nah, saiki langsung lanjut nang kene iki nang nggone area ruang tamune, ndukure lampune cemur wendel yo. Nah, nang kene iki ana sisan, ana jendeloe, ana loro. Sijine iso bakal tutup, sijine mati. Terus ngono ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah ngene iki. Nah, iki nggone tempat kamar tidure. Lho, settingan koyo ngene, tapi ojo di-setting ngene pen yo, apik yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Iki nang kamar tidure. Iki jendela sing langsung menghadap nang area carporte. Ndukure iso pen gawe nggon gudang yo. Nah, nang kene iki ono cecepan AC sisan nang ndukur iki. Cara ngono wis ready, cara ngono wis kari ngecepno tok ben yo, tapi nggo asine pen nggo dhewe. Soale isih durung mulai free yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki nang nggone kamar tidur keduae. Nah, iki ana jendela sisan nang pojok koyo ngene. Iso dibuka tutup ben segene mlebu tu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene sik. Lurus langsung menggok sebelah kiri. Nah, iki nggone area dapure. Banyune ready lho. Wis gak banter-banter cara muncrat nang aku yo. Nah, iki dapure wis keramikan ngene ben cara ben gampang dibersihni yo, mangga dikeramik yo. Nah, saiki langsung menggok sebelah kanan iki. Iki nang nggone kamar mandine, kewetengene wis keramikan separo, WC-ne nggih duduk, screenshot ready. Iki shower yo ready, keran yo ready sisan. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene sik. Menggok sebelah kanan kene iki nggone tempat area laundry room utawa cuci jemur. Cara nang ndukur wis ditutup. Gawe transparan ben apa? Ben kumbane pen cek garing yo. Nah, saiki tancap nang kene, nang ruang tamu kene yo. Iki mangko omahe ukurane 5x10 hargane 320 juta. Untuk sebuah lokasi bandino wis, perkamar nek kamar gawani buka yo. Wis ngene gak sesuai, mlebu penggo, pengen ndukur Mas.